Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi ikram ila harijan ikhwani muslim syahidah salihin sahaba wa tabi'in wa tabi'atun syahidun wa qadul wa nasana syahidun wa jami'i wa ala harijan abana wa maidana wa nasana wa alimina wa ala husus al-husus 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين نيون بندوان دعاء أو صفاتك حتى خصوصنا كان إبو مامات Ibu Mehmet Ahmad ya, Ahmad Ufukul Mubin. Nabi operasi mangke badhe operasi Ibu muga-muga operasi ini diparingi lancar dan diparingi keselamatan dening Allah Subhanahu wa taala, inggal diparingi waras dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Biadhi syifa. Assalamualaikum. Syifaan ajin ajin wahab asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم آمين صلوات تبين ديكو بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد دب القلوب بها وعافية الأبدان وشفائها وأنم صلواتها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد دب القلوب بها وعافية الأبدان وشفائها وأنم صلواتها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد دب القلوب بها وعافية الأبدان وشفائها وأنم صلواتها وعلى آله وصحبه وسلم الفاتحة غير مغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين فتوح العارفين برحمتك يا ارحم الراحمين. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis 47 wa an Abi Mas'udin saking Abu Mas'ud radhiyallahu anhu qala dawu sapa Abu Mas'ud jaa sawan sapa rajulun seorang laki-laki sawan ila ilan nabiyyi maring kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh somong binakotin kelawan gawa unta mahtumatin kang dikendali dalam arti dikeloh, ngerti dikeloh irunge di coblos karo pokoknya terus ono taline kan celo sapi dikeloh celo ngene kula ini dikeloh celo ngene sampean apa sapi sing irunge di codos ini lho. Diapakno? Dicongok. Ninggon kula namanya dikeluh. Dikeloh. Sawane mau Abu seorang laki-laki ning Kanjeng Nabi binakotin kelawan unta mahtumatin kang dikeloh. Faqala mongko matur sapa rajul dateng Kanjeng Nabi, "Ya Rasul, hadhihi fi sabilillah." Hadihi utawi iki untuk kula niki ya Rasul
iku fi sabilillah khusus kangge mbela agamane Gusti Allah. Niki kula damel jihad fi sabilillah ya Rasul, jenengan sewaktu-waktu betah damel perang, damel napa men nggih niki unta kula. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laka biha yaumal kiamati sab'u mi'ati naqatin kulluha makhtumatin. Laka iku kedua sira wahai rajul, biha sebab unta siji iki mau, yaumal kiamati besok endram dina kiamat, sab'u mi'ati naqatin utawi 700 unta, kulluha kang utawi sekabiane 700 unta mau iku mahtumatun di keluh kabeh. Jadi satu dilipatkan 700 kali lipat. Jadi orang itu kalau infak di jalan Allah dilipatkan sampai 700 kali lipat. Sampai tenagamu kamu gunakan untuk jihad fisabilillah, termasuk jihad fisabilillah adalah kanggo ngaji niki. Ngaji niku luar biasa. Bahkan Imam Abu Yazid Al-Bustami selama 30 tahun beliau itu napa jenenge mujahadah fi nafsi, merangi hawa nafsu. Sing paling abot adalah ketika menuntut ilmu. Ngaji niku berat konjen. Umpuneh wayah esuk ngenten iki abot gak karu-karu. Sawane ngantuk udan pisan alhamdulillah. Berat. Maka besok oleh Allah dilipat gandakan ganjarannya sampai pitung atus. Berarti ganjarannya sekali budal ngaji podo karo ping 700 budal ngaji. 700 sekali maringi ngombe sito sak teko padha karo gawe kopi 700 kopi. Padahal sing ngombe ora wong sitok niku. Satu orang padha karo ngombe ping 700. Luar biasa. Nek nah, Ibu Inawa sampeyan ning swarga numpak teko. Rawahu Muslim. Nek kula numpak sing numpak iteko. Piye? Ngene pake. Rawahu Muslim. Wa an Abi Hamad radhiyallahu anhu, saking bapake Hamad. Hamad iku maknane apa sehwat mubalaghah saking hamidun. Hamidun itu orang yang memuji. Kalau Hamad itu orang sing akeh mujine nang Gusti Allah. Sapa keh anakmu keh Hamad. Ahmad Hamad. Muhammad Hamad. Bin Faqih. Wa an Abi Hamad sangkeng Abu Hamad. Wa yukolon dikatakan, sopo dikatakan Abu Sa'ad, Abu Su'ad. Ono sing dawono Abu Hamad iki namine Abu Su'ad. Wa yukolon dikatakan Abu Usaid. Bapake Usaid. Wa yukolon dikatakan pula sopo Abu Amir. Wakemen. Wa yukolon diucapkan pula sopo Abu Amrin. Tadi Abu Amir, sekarang Abu Amr. Wa yuqalan dikatakan, apa sing dikatakan Abul Aswad. Julukane kok akeh men, apa putrane ya akeh. Bojone gonta-ganti niku. Kabeh anak barep kabeh, makane jelone Abu kabeh. Wa Abu Absin lan Abu Abes. Bapake Abes. Adi ana sing mengatakan bapake Hamad, anak mbarep bojo pertama namanya Hamad.
Wa yuqalu Abu Su'ad, kedua adalah bapak Isu Su'ad, bisa jadi anak mbarep bojo kedua, ngono. Dan seterusnya, wa yuqalu Abu Usaid, wa yuqalu Abu Amir, wa yuqalu Abu Amr, wa yuqalu Abu As Aswad, wa yuqalu Abu Abs. Sapa sebenarnya Abu Hamad sak terusnya tadi? Uqbah. Yaiku Uqbah bin Amir Al-Juhani radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Abu Hamad? Sami'tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa wa hale utai Rasulullah iku alal mimbar, di atas mimbar. Yaqulu halaim dawu sapa Kanjeng Nabi, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Ala innal quwwata ar-ramyu, ala innal quwwata ar-ramyu, ala innal quwwata ar-ramyu. Wa iddulan padha nyawisana sira kabeh. Siap-siap sira kabeh lahum untuk merangi wong kafir. Kamu siapkan ma ing barang istata'tum kang mampu sira kabeh. Apa bayane ma ming kuwaten nyatane saking kekuatan. Persiapkanlah kekuatan yang maksimal untuk ngadepi wong-wong kafir. Persiapkan tenaga sing maksimal. Lah tenaga maksimal itu apa? Kekuatan sing puncak itu apa? Ala ingat eling-eling, ingatlah. Innal kuwata sak temani kekuatan yang maksimal iku ar-ramyu panah. Ala sak ilingo innal kuwata sak temene kekuatane iku ar-ramyu manah. Ala innal kuwata ar-ramyu manah. Bidikan dari jauh itu kekuatan dalam perang. Saiki yo bedil tambah gedil apa sing luwih ademene apa? Hah? Sniper luwih apik neh, canggih neh, luwih gede. Cing. Rudal. Niku dan lain sebagainya. Niku kekuatan perang niku nek jaman saiki. Nek jaman biyen itu panahan dengan apa jenenge? Kayak apa jenenge? Kayak pelentengan tapi gede apa jenenge? Perang kayak ketepel tapi gede. Apa tas jenenge lali ya? Bandik niku. Niku kekuatan dalam perang itu waktu zaman dulu itu seperti itu. Zaman Uhud itu ngoten niku. Nah, zaman dulu perang niku nggih sengake pedang niku, tapi nggih sing paling kekuatan paling maksimal adalah panah atau bandik itu. Rawahu Muslim. Karena itulah biyen zaman biyen itu manahan itu menjadi sebuah napa nggih? Apa jenenge? Pelajaran untuk anak-anak. Karena memang itu untuk ajar apa namanya? Titis. Ajar di titis. Al-'allimu auladakum, 'allimu auladakum as-sibahata warima rimayah. Ajari anak-anakmu siji ngelangi. Nomor loro rimayah manah manahan. Makanya ning gone wong-wong niku mesti ana pondok-pondok iku ana manahan. Ning gone temboro niku ana panah. Manahan olahraga nang olahraga manah. Ning Lirboyo gak ana. Sarang yo gak ana. Ning kene ana judu manah, memanah hatimu. Yang berhasil itu sapa jenenge fakih. Panah cinta. Panah asmara. Yes. Keahlian. Wa anhu ay wa an Hammad, saking Hammad radhiyallahu anhu, saking Abu Hammad radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Abu Hammad, sami'tu qurungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu hal dawu sapa Rasulullah. Kanjeng Nabi dawe ngaten satu ftahu bakal dibuka alaikum ing ngatasé sira kabeh. Apa aradu na pira-pira bumi, bakale bumi bakal dibuka.
Wa yakfi nyukupikum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah. Allah bakal nyukupi kamu. Menjadi orang yang berkecukupan. Fala ya'jizu mongko ora bakal lemah sapa hadukum salah satu sira kabeh. Maka mereka tidak akan menjadi orang yang lemah karena sudah diberikan kecukupan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ora bakal lemah ayal huwa ing yen to manah sapa iku mau ahad bi ashumihi kelawan anak panahe as utawa jemparing ya bi ashumihi kelawan jempira-pira jemparinge apa iku ahad. Jadi dia mudah untuk belajar manahan karena wis diberikan kecukupan oleh Allah, kecukupan tenaga ini, kecukupan kemacam-macam. Ini sudah diberi cukup oleh Allah Subhanahu wa taala. Rawahu Muslim. Wa anhu wa an Abi Hamad radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Abu Hamad. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man 'allimar ramya thumma tarakahu falaysa minna aw faqad 'asa. Niki menunjukkan Gusti Kanjeng Nabi niku marah. Uang belajar, mari belajar, tidak tak ditinggal no begitu saja. Ini gak disenangi kalau kanjeng Nabi. Lah redaksi tidak sukanya kanjeng Nabi, falaisa minna, orang termasuk umatnya kanjeng Nabi. Ini menunjukkan duka temenanan. Orang kok betul-betul meninggal dunia mati terus dalam keadaan kafir ya orang. Dawe kanjeng Nabi man utai sinten tiange iku ulima. Diajari sapa man diajari arom ya ing manahan sapa wonge sing dibelajari manahan dadak sumataroka nuli ninggalno sapa wong hu ing manahan falaisa mongko ora ana sapa man iku minna diantara umat ingsun au atau dawuh Kanjeng Nabi faqad aso mongko teman-teman durhaka sapa man ing Kanjeng Nabi wis belajar manahan data ditinggal no begitu saja maka termasuk wong sing maksiat dosa bab meninggalkan napa niku sesuatu yang sudah dilakukan apalagi kalau itu dilakukan dengan istiqomah ini menimbulkan kekuatan tersendiri begitu juga iki ora kudu manan tok termasuk sampean ngaji tiba-tiba ditinggal begitu saja niki faqad aso lho ngoten. Sabar ngaji kudu sabar. Nek gak sabar gak iso. Makanya santri itu sabar. Santri itu sabar. Jadi santri sabar. Tak angen-angen dhewe kuwi masyaallah. Berarti arek-arek santri ku sabar-sabar. Apa nek santri-santri ning Sarang, ning Lirboyo, ngoten niku didelok sangko aduse tok luar biasa. Antri ini sowe dan itu begitu antri kauman banyu kayak biyen ning sarang apalagi aduse banyu asin nek kepeng bawa asin nek sing ora asin mlaku aduh kulon biyen mlaku 3 kilo 4 kilo nu mlampah golek adus niku mangane kula biasa biyen ning sarang niku 3 dina utawa kalih dinten niku adus sepisan. Lha niku nek ngonae ya nek wis kondisi wajib. Nek gak wajib ya radus. Lha niku. Nek terpaksa adus wajib kok gak ana banyu ya mara ning kali. Kaline asin sungkutane laut itu. Nek sementing lah ya ilang gajahe aku. Sabar. Makane nek gak sabar gak iso mondok niku. Sampai yang memiliki ya sabar, anggap tiang-tiang saya sabar. Bagaimana tidak sabar, kocok-kocokmu manggon yang di itu jenenge kontrakan, kamar api-api, kamar di sini wong loro, terus lengkap, apa jenenge aku mau fasilitasi. Neng kene kamaris elek-elek, terus telepon di kucing aja. Kacang-kacang kucing nelek ning kamar. Yes. Isine wong akeh, minimal wong papat. Ada ya ora tau diumbah kelambine. Ambune kamare apa, gak karo-karuan.
Kene gak sabar, gak betah. Ya mergo sabar iku lah klambine gak tau diumbah. Apa ya? Arep turu. Lho niku. Wes pokoke kula yakin arek-arek niku sabar-sabar. Pokoke lare nek gelem mondok niku tak anggap sabar. Nek gak sabar mlayu saka pondok asli niku. Nggih. Padahal ning pondok iku ya penak. Wae turu, wae tangi digugah. Wae ngaji gak ana kopi. Ora ngapane wis. Enak wis enak. Ngaji ngantuk-ngantuk gak popong. Padahal dikai kopi cek melek. Kalau biasa ngantuk ngombe kopi ini melek. Sampean ngombe kopi tambah turu. Iku mergo enake kopi apa mergo banget ngantuk nek bengi melek ngene. Alhamdulillah. Jadi Kanjeng Nabi niku duka ketika apa duka iku marah ketika ada hamba umatnya wis belajar kok dadak ninggalno sesuatu yang dipelajari. Niku gak apik. Sebab apa? Hasilnya gak bagus. Sampeyan ngaji yo ngono. Ngaji tiba-tiba wah bosen rasa-rasa mar mbok tinggal begitu saja yo. Ndak bagus karena hasilnya ndak maksimal. Nah, sesuatu yang hasilnya ndak maksimal itu yo hasilnya juga ndak bagus. Rawahu Muslim. Wa anhu ay wa an Hammad wa an Abi Hammad radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Abu Hammad. Sami'tu matzkuru sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu hale dawuh sapa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh innallaha satamana Allah taala iku yudkhilu nglebokaken sapa Allah bisahmi sebab jemparing alwahidi kang siji nglebokno salasata nafarin ing tiga golongan aljannata ing swarga. Goro-goro satu jemparing itu Allah nglebokno swarga, jemparing sing dianu lho ya, sing digunakan untuk kebaikan jihad fisabi lillah. Itu Allah nglebokno wong iku mau sebab jemparing itu tiga orang. Sapa tiga orang itu? Siji soni'uhu. Rupane wong sing gawe jemparing, sing gawe panah. Oleh gawe mau sarate lho, sarate yahtasibu kang ikhlas sapa sonek fi sunaihi ing dalam gawene yahtasibu oleh ikhlas utawa apa jeneng mau gawe krana Allah fi sunaihi ing dalam apa iku gawene jemparing al khaira ing kebagusan ya niku ati betul-betul tujuannya adalah ikhlas krana Allah dan digawe untuk kebagusan ya niku iku siji. Nomor loro warromi lan wong sing melempar panah tadi bihi dengan jemparingnya. Ini senomor kali. Senomor tiga wamunab biluhu lan wong kang ngalungno panah datang wong sing budal panah. Nanti wong gowo niku lho mengalungkan panah di orang yang budal. Mungkin bojone, mungkin bae, mungkin bapake. Kina panahe sampean gawa nak trek. Wong sing mengalungkan tanahi, panah itu tadi oleh ganjarane mergo panah iku mau. Lho ngoten. Warmu mongko padha apa iku mau? Warmu lan apa iku padha manaos sira kabeh. Warkabulan padha numpak sira kabeh. Atau warmu belajar mana siro kabeh. Warka bulan belajar numpak jaran siro kabeh. Wa antarmu lan yakti utairin to melempar panah siro kabeh. Iku ahabu luwe disenengi. Ilaya munggu engsun min antar kabu. Daripada yento apa numpak jaran siro kabeh.
Waman utai sapa wong iku taroka ninggalna sapa man arom ya ing manah badama ulimahu badama ulimahu ing dalam sause diajari sapa man hu ing manahan rohbatan krono sengit apa sengit itu tidak suka anhu sangking manahan fa innaha mongkosak temani manahan iku nikmatun nikmat taroka kang ninggal no sopo man ha ing nikmat au kola utawa dawu sopo kanyadwi kafaro mongko mengingkari sopo wong ha ing nikmat sing jenenge manahan tadi wong belajar mana itu sebuah nikmat. Lah wong kok ninggalno manah berarti ninggalno nikmat. Artine orang itu gak iso nyukuri nikmate Gusti Allah, tegese mengingkari nikmate Gusti Allah. Padha karo wong. Wong iku budal ngaji niku nikmat. Ngene, budal ngaji niku nikmat, budane pondok pesantren iku nikmat. Ngene iku. Lah wis dikene nikmat Gusti Allah iso budale pondok kok meninggalkan begitu saja. Niku fakot kafa kafaroha telah mengingkari nikmat itu. Lha niku mengingkari nikmat Jaidin biyen gak gelem ning pondok. Ning pondok kan gak iso macem-macem. Oleh bapake kudu mondok, sampeyan nek gak mondok gak tak kuliahno. Mari ngono mondok. Awale mondoke mungkin terpaksa lah mungkin. Iki contoh Jaidin contohe lho. Liyane kan nemen maksudnya. Contohnya Jaidin itu dipaksa oleh bapake. Mondok kok gak mondok sampean. Ora tak kuliahno, wis wegah. Mondok temenan akhirnya ngrasakno oh iya enak tipe mondok itu. Apa nek mondok ning Badut iku paling enak wis. Izin bebas. Lha saiki ora dibebasno iku cuma mondok. Dadak nikmat itu diingkari artinya mari ngono gak tiba-tiba gak gelem ning pondok mbok alasane apa lho niku termasuk kafarun nik kufrun nik nikmat wong dikene nikmat kok emoh sampeyan dikae kumpulan sing apik kok emoh dikae apa jenenge iku mau lingkungan yang baik kok emoh niki lak kleru kleru makane sampean kudu bahagia iso manggon ning pondok niki wis luar biasa. Iso ngaji, iso macem-macem wis. Ngeten iki termasuk hal yang nikmat yang luar biasa kudu disyukuri. Salah satu bentuk syukur adalah betah-betahno manggon ning pondok. Biyen kula niku sing sangat khawatir tidak kerasa niku Mas Indra sebenarnya. Mie adik Mas Indra ke wong meneng. Gua celoki arek. Gua celoki sapa? Cek wes. Paling sedih waduh iki nek gak kerasan. Alhamdulillah saiki wis tambar wis. Dadi gojlokan tambah balik gojlok saiki ya. Alhamdulillah. Jaidin kalah Jaidin ya. Mula kate mure-mure ku akhire mung siji. Gambar sing gak padha. Apa jeneng gambar sing gak padha wong jeneng apa? Karikatur. Di karikatur. Es pokoke mondok niku napa jenenge niku nikmat disyukuri. Termasuk wong sing gawe kitab ngenten iki lho, sing nulis kitab niku yang berkaitan dengan kitab Allah akan memasukkan orang tiga orang apa jenenge iku mau sing berkaitan kalih kitab siji sing gawe kitab sing nyetak kitab sing nulis kitab sing diniati krana Gusti Allah ora diniati mau golek dhuwit tok tapi diniati gol krana Gusti Allah nomor loro sing maca lho niku nomor telu sing gawakno apa gawakno iki termasuk ya pokoke sing mengantarkan niku oleh ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala barokah iki kita. Rawahu Abu Dawud. Wa an Salamah saking Salamah la.
Ngaji niku kenapa saya itu selalu mengatakan ngaji termasuk jihad yang luar biasa. Sebab uripe agama ini ku dasar ilmu. Dasare agama kepengen urip, pengen kuat niku wong-wonge kudu ngaji. Kudu mempelajari daripada yang berkaitan ilmu yang berkaitan dengan agama, mulai tauhid. Mulai al-fiqhul akbar yaitu tauhid dengan al-fiqhul ashor yaitu ya apa termasuk ibadah, muamalah dan sebagainya. Ketika orang itu wong muslim wis menguasai ini, al-fiqhul akbar dikuasai, al-ashor dikuasai. Nika agama niku kuat. Agama itu kuat. Akan dihadapkan dengan apapun nek wis agamane kuat. Niki dia tidak akan bisa lemah. Nene. Apa meneh wis ilmune akeh, cukup dunyane cukup digunakan untuk dakwah, wah luar biasa. Makanya orang-orang itu kalau betul-betul dia sadar betul akan kebenaran agama Islam. Kok orang kok dialog, debat wong Islam kalau non-Muslim. Maka apabila mereka menggunakan akal pikir yang sehat, pasti dia akan geblak masuk Islam. Sebaliknya, wong-wong Islam sing keluar dari Islam, iku mestilah iman, imane lah, ilmune lah sithik, goblok dia. Pasti orang goblok. Tidak mungkin orang pinter itu tiba-tiba keluar dari Islam, itu tidak mungkin. Karena itulah kekuatan agama ini berada di dalam ilmu. Wa an Salamah saking Salamah ibn al-Aqwa radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Salamah. Marra lewatan. Sopo an nabiyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lewat ala nafarin ing atase sekelompok orang yantadiluna kang padha manahan sopo nafar kang padha belajar manah. Faqala mongko dawuh sapa kanjeng Nabi, irmu podo melempar sira kabeh, podo belajar mana sira kabeh. Bani Ismail, wahai Bani Ismail. Wahai Bani Ismail, manahanlah, belajar mana sira kabeh. Fa inna abaku mongko sak temene nenek moyang kalian. Iku kana ono sopo nenek moyangmu. Iku romian wong kang ahli mana. Mbiyen wong tuamu, orang nenek moyangmu ahli mana. Maka saya ke belajar romana siroka, siroka. Rawahul Bukhari. Jadi manah niku ilmu kenabian dari nabi apa? Dari generasi ke generasi, generasi dulu, nabi-nabi dulu sampai nabi sekarang, niku yo ada ilmu sing jenenge manah. Rawahul Bukhari. Wa an Abri bin Abbasah saking Amr bin Abbasah radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Amr bin Abbasah, sami'tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu qala dawuh sapa Rasulullah dawuh kanjeng Nabi, man rama bisahmin fi sabilillah fa huwa law idlu muharraratin. Man utawi sapa wonge iku rama memanah sapa wong oleh mana mabisahmin kelawan gendewa fi sabilillah di jalan Allah, bahwa mongko utawi man sing memanah ikulahu bagi man roma bahwa mongko utawi man roma ikulahu kedue man roma idlu muharraratin utawi padane ganjarane budak sing dimerdekakan idlu muharraratin utawi padane sepadane apa iku mau ganjarane budak utawa kawula utawa hamba kang dimerdekakan. Lho niku dipodo karo merdekakno budak, ganjarane ngoten niku. Sekali manah lho guys, sekali manah. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa qala haditsun hasanun sahih. Wa an Abi Yahya
Saking Bapak Yahya sapa itu Khuraim ibni Fatik. Khuraim bin Fatik radhiyallahu anhu. Qala dawuh sapa Abu Yahya. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man angfaqo man utawi sapa wonge iku angfaqo menginfakkan sapa man nafaqatan ing suatu nafaqah fi sabilillah di jalan Allah menginfakkan hartanya semata untuk membela agamane Gusti Allah kutiba mongko dicatat lahu bagi man angfaqo tadi apa sing dicatat 700 dhifin 700 kali lipatnya. Jadi menginfakkan duit 100.000 misalnya dilipatkan oleh Allah jadi 100 menjadi 100.000 dilipat gandakan 700 ya luwe. Kuwi pitu lak wage mau 700 tok. 1.000 menjadi 700.000 betul. Nek 100.000 menjadi piro? 100 × 700 piro? Itu piro? 100 × 7 juta. 70.000 ya, 700 juta. Ya niku. Masa 700 juta? 100 × 700 siapa yang apa lagi tadi? Matematika ini, siapa matematika ini? Bukan, pira buk. Pitongatus dilip satu sewu seratus mana dilipatkan menjadi sampai pitongatus berarti piro? 70 juta. Iya, 70 juta. Iya, 70 juta. Empat karo telu. Sampaian, infak duit 100.000 dibalik no Gusti Allah, 700.000, 70 juta. Tapi aja matematikamu niki. Nek sampe matematikamu stres. Ya teman, sampe ngelebokno duit 100.000 marane masjid, ngenteni duit 700.000, 70 juta mari ngene oleh duit 70 juta pek. Lho, bahaya niki. Pernah terjadi niku. Pernah terjadi niku tenggon, sampe wonge stres tiyang daerah sulfat menika lho. Habis mengikuti pengajian sing bahas tentang sedekah ngene. Mari ngono. Wes dan semangat ketika pengajian semangat. Akhirnya wong do daftar kabeh pembangunan masjid niku. Teng Batu acarane niku. Acarane teng Batu. Mari ngono tiyang niku nekat daftar mendaftarkan kepada panitia aku ikut menyumbangkan uang ke masjid sebesar 1 juta. Dia selalu ingat 1 juta dilipatkan sampai 700. Berarti piro? 700 juta. Wah, teko mah sel bayangan itu. Padahal kan duwe-duwe. Akhirnya dia nekat. Nekat apa? Utang. Wah, aku tak utang 1 juta. Bareng ngono kan dibalik no Gusti Allah 700 juta. Lumayan nih jenematus sangang puluh songo. Kena gue tuku mobil Innova besuso. Lu ngono. Bayangannya ngono iku. Begitu akhirnya piyambak ini kan menyetorkan nomor telepon toh nih, akhirnya ditelepon. Ibu, betul bapak ibu ini, oh iya sudah menyerahkan uangnya untuk, oh belum pak, belum. Mari ngono menyerahkan betul, wes dengan harapan itu. Sedino dinteni gak teko, rong dino dinteni gak teko, seminggu dinteni gak teko. Akhirnya gak teko yang mau ngenteni ditagih harus yang diutangi. Ndiyo duwite, jadi sampean sak minggu balik no utang. Nanti sampai saiki urung balik balik. Oh saya urung teko 700 juta. Sampai akhirnya ditagih terus karo sing ditutangi mau. Dan akhirnya stres kayak wong tertekan. Mergo sedekah sak juta.
Karena dia apa? Karena dia berpikir secara pikirannya itu Gusti Allah itu janjinya Gusti Allah diutung dengan matematikanya dia sendiri. Jangan, yo matematikanya Gusti Allah. Aja mbok pikir apa matematikamu. Lah matematikamu kan 100 juta sejuta menjadi 700 juta berupa duit. Padahal Gusti Allah tidak begitu caranya. Bisa jadi sampean ketika sedekah 1 juta oleh Allah Subhanahu wa taala diberikan hal yang luar biasa. Anaknya sampean soleh-soleh. Lho niku nilai yang lebih dari 700 juta. Lho niku bojomu genah gak rewel-rewel. Coba nek bojomu rewel, mati sampean kaku aku wis. Lho niku. Mari ngono bojomu lagi sak wulan, Mas. Iku lho mbak kae gelange sak mene lho. Lah gelang ku ndi awet bebet kono gelang karet ae lho. Lah gelang iki regane kurang 10 juta. Mas kae lho. Sepatune regane 5 juta. Tase regane 15 juta. Tasku tas kresek. Sandalku sandal jepit awet biyen. Mas Fakih jane lanang tenan apa ora sampeyan iki lho. Kan kacau sampeyan. Maka dia bojo soleh niku penting. Dia bojo solehah niku penting. Dongge. Seorang kiai kok bojone solehah, putrane dadi wong hebat-hebat. Dongge niku. Lah duwe kiai seorang kiai kok bojone gak solehah, anake gak iso hebat. Masa bapake kiai. Sampeyan titeni niku. Niki sing dawuh ngeten iki kula selalu ingat dawuh Mbah Maimun. Nggih. Anak iku apa jare mboke? Ora manut bapake anake. Delok mboke, nek mboke kedonyan, anake ora iso dadi kiai. Sampeyan diteni niku. Wong anak kiai wong dadi kiai ku syaraté siji kok. Mboke ora kedonyan. Lah kalek nang kalek Alwi iso dadi kiai apa ora? Nek Alwi dadi kiai berarti ibuke gak bakal kedonyan. Nek Alwi ata kok ora dadi kiai berarti mboke kedonyan. Lho nggih. Saya itu niku, makanya penting duwe bojo solih dan solihah. Duwe bojo yang kudu solih selane kudu soleh. Wong salangi berarti bibit tok. Nek bibite mentes ditandur yo dadi. Tapi yo syaratnya yo tanahnya kudu subur. Bibite apik tanahnya subur wah jos marko jos. Tapi sholat itu bisa diupayakan, ngoten bisa diupayakan. Iso dijaluk datang Gusti Allah. Sing gawe sholat kan Gusti Allah kan. Sing gawe sholat niku Gusti Allah. Ning intine sholat itu bisa diupayakan. Ya di antara mengupayakan yo bojone sing sholat lho ngono. Najan jenenge gak salehah lho ngono. Jenenge Lestari tapi kan salehah. Apa meneh wis salihah afifah pisan masyaallah Lestari afifah maksudnya apa Lestari kan terus menerus afifah iku seneng senenge terus menerus afifah itu terjaga wanita yang terjaga selamanya jare pake bojoku urung ke urung kok maret wae wis suwe rong wulan iku. Mari ngurus robot wong terus piye men. Wong jaide lu jenenge ra klirik kok ngawur. Lah gak ngelirik menteleng ae lan. Ngawur ae pake iki ya. Guys, dadi infak niku luar biasa. Dilipat gandakan sampai 700 kali lipat. Tapi aja dihitung matematika sampean. Sing ngitung Gusti Allah, sing mari Gusti Allah. Nek Gusti Allah bisa lebih dari 700 itu. Wa an Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala. Qala dawuh sapa Abu Sa'id qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma min 'abdin ora ana utawi seorang hamba. Ya sumo kang gelem poso sapa abet hamba tadi. Poso yauman ing dalam sedina
Oleh puasa ma fisa bila diniati krono Gusti Allah. Fisa bila diniati ing dalam jalane Gusti Allah. Wong poso ikhlas beneran oleh poso. Ora krono diet. Ora krono mosoni areke. Sebab ono arek nom-nom. Kaya fakir mbien poso sampai kuru gini ki. Iku mosoni areke iku. Oleh-oleh yo entuk iku alhamdulillah. Jadi terok din gak apa-apa din. Ala tariqati ala tariqo al faqihiyah al stariyah niate posone semata karena Gusti Allah ora kok krama macam-macam wis ora ana wong sing poso krana Gusti Allah illa kecuali ba'da ngedohaken sapa Allah Gusti Allah bidzalika sebab bidzalikal yaum sebab poso sedina iku mau ngedohno wajahu ing wajahnya atau dirinya wong sing poso tadi dijauhkan dijauhkan anin nar sangin rokok sabaina ing dalam jarak pitung puluh apa nih khorifan taune jarak melaku pitung puluh tahun jadin kira-kira sampai melaku pitung puluh tahun tekan didin sekokene lo din melaku pitung puluh tahun tekan di teko pakai saji din namen din iki lho sebelah Pak Cip jenenge pakai saji kuburan tapi 700 tahun 70 tahun lho mlaku teko endi ya ya umure sampe 70 tahun kok no. Iku swotak watuke modele melaku 70 tahun tuh kok pakai saji sampean. Loh, ini ku lho, sedina poso oleh Allah dijauhkan saking neraka jarak 70 tahun melaku. Loh niku. Masyaallah niku. Makane mari bahas jihad kok bahas poso. Korelasinya apa? Hubungannya apa? Termasuk hubungannya ya tidak ada lagi karena jihad yang paling besar itu adalah jihadun nafsi. Jihadun nafsi. Dan poso itu salah satu hal yang menjadikan uang itu bisa mengkondisikan nafsunya. Bisa melemahkan nafsunya itu poso. Karena itu luar biasa. Poso itu bagian daripada jihad. Jadi jihad itu macam-macam. Termasuk ini kewal. Di poso bagian daripada jihad. Wa'an Abi Umamata radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala lu poso menaik iki. Iki poso menaik lho. Berarti poso bagian daripada jihad. Makanya poso wae. Apa nek kaya Lutfi ini penting poso. Biar diet. Oh, tambah kayak kuat apa-apa nek diet. Ya sing ngene iku. Wa'an Abi Umamata sange sahabat Abu Umamah radhiyallahu anhu anin Nabi. Sange kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa kanjeng Nabi, man soma yauman, man utawi poso apa wonge iku posoma, gelem poso sapa man. Yauman ing dalam sedina oleh poso ma fi sabilillah ing dalam bela agamane Gusti Allah. Atine ikhlas fi sabilillah. Ja'ala mongko dadekna sapa Allah Gusti Allah bainahu ing dalam antara dirinya wa baina nar antara neraka apa sing dadekno khondakon jurang ini parit kama kaya dene jarak baina sama ing dalam antarane langit wal ardi lan bumi lo coba niku sampean poso sedina didohno karo Gusti Allah Subhanahu wa taala ning ngarepmu karo anten neraka ana parit ana joglangan ana kalen sing kalen iku ombone jarak pelakon antara langit lan bumi berarti saking adohe berarti wong ku nek sregep poso betul-betul dijauhkan oleh Allah saking neraka sebab inti wong neraka itu kan wong kakehan maksiat lah wong kakehan maksiat itu karena dia
tidak bisa menguasai hawa nafsunya. Nafsunya tersangat besar, tidak bisa menguasai dirinya. Bahkan dirinya diperalat oleh nafsunya. Lah wong akeh nafsune iku tinggi atau kuat nafsunya itu mergo pengaruh makan minum. Lho niku. Lah, pak makan minum itu bisa dikurangi dengan puasa. Lho, makanya puasa bisa melemahkan nafsu. Rawahu Tirmidzi wa qala haditsun hasanun sahih. Wallahu a'lam al-fatih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina alamin. Allahumma fi lana wal walidina warhamhum kama rabbana jami'al muslimin sumada al-mu'minina min ahya minhum al-amwatina ka'ala kulli shahidin. Allahumma rahmat sayyidina Muhammad. Allahumma sayyidina Muhammad wa farma sayyidina sallallahu alaihi wasallam al-muslimin wa al-muslimin wa afina wa anina muslimin wa zawna min zamani katim wa qul rahmanika ya rahim. Allahumma ja'alna ya Allah waladana tamidana ikhwana min ahli al-ilm wa ja'alna min ladunka sunnah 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 wa ilman fa wa amalan qabla wa rizqan hasanan fa dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa sallallahu alaihi wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.